Assalamualaikum teman-teman. Kali ini Mbak Tiwi mau menanggapi komentar dari Mbak netizen. Komentarnya, Pak Dalang, kok Yopika terus padahal sinden yang lama suara dah. Ini mungkin dan ya. Dan tariannya lebih bagus. Mbak Sinta, Mbak Pesek itu lebih bagus. Jadi begini ya Mbak, di panggung semua sinden itu kebagian nembang. Cuma kebanyakan video shot meng-up Mbak Yovika karena saat ini sedang diperhatikan oleh netizen. Khusus potongan video yang panjenengan komentari, kenapa Mbak Yovika yang nyanyi? Karena ada permintaan khusus dari penggemar. Berikut videonya. Pak Pras ya ono sing durung diaturne ono, gitu. Mau nyuwun Grajagan Banyuwangi sing nembang Mbak Proborini karo nyuwun apa neh? Dua permintaane ya kuwi karo sesideman. Sing nembang kudu Mbak Yovika, sing nembang kudu Mbak Yovika, sing nembang kudu Mbak Yovika, sing nembang kudu Mbak Yovika. Wah, ngarani. Saking Pak Pras niki wau kurang satu dereng kula pinangkani.